Allah Maha Mirah Panglimbang 5 menit dina Rebu Pon tanggal 19 Agustus taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 20 ayat 1 tekan ayat 16. Lumrah wong kabujuk marang barang-barang sing jarine murah. Tegese regane pancen luwih endhek tinimbang rega lumrahe, nanging pranyata kualitas ya endhek alias bosok. Tundhone sing tuku gelo lan ngundha mono. Kuwi ora murah jenenge. Sing jenenge barang murah yaiku barang kang kualitase becik, kepara luwih becik kanthi rega kang miring saengga ndadekake sing tuku bungah lan marem. Motivasi tresno asih asring nglandhesi wong kang dodolan kanthi rega murah. Wong Jawa ngandhakake tuna satak bathi sanak. Ora sithik wong banjur ndedonga kanggo sing dodol supaya Gusti Allah paring berkah turah-turah saengga terus sempulur anggone usaha. Waosan dina iki medharake jati diri Allah kang maha murah. Liwat pasemon ngenani wong-wong kang padha golek buruan, sih kamurahan Allah mau nyata. Ayo padha kita semak kanthi becik kaya ngapa sih kamurahan dalem mau kawedhar. Kacaritakake ana sawijining juragan lemah kang esuk umun-umun golek srayan kanggo megawi ing kebon angguri. Marang wong-wong kang kasraya wis dumadi kasepakatan bab upah sedina tandang gawe gedhene sak dinar perak. Rikala jam 09.00 metu, dheweke weruh wong isih cangkruk nganggur. Jarine ora ana wong kang nyraya. Mula wong mau njur dikon megawi uga neng kebon angguri. Rikala jam 12 metu, wong mau isih nemokake wong kang durung antuk panggaweyan. Mula wong iki uga dikon nyambut gawe neng kebon angguri. Malah kepara rikala jam 3 sore metu isih katemokake ana wong sing durung antuk panggaweyan. Wong iki ya dikon nyambut gawe ing kebon angguri. Wong-wong sing megawi keri karo kanca-kancane mau dijanjeni bakal antuk upah kang murwat. Rikala wayahe dum-duman upah, para buruh mau kaklumpukake. Pranyata kabeh buruh antuk upah kang padha sak dinar. Sakala timbul grundelan saka wong kang netepi jam panggawean wiwit isuk umun-umun. Wong-wong mau padha meri marang wong kang megawi keri ananging antuk upah kang padha. Rasa meri ndadekake wong-wong mau nglalekake kasepakatan upah sak dinar. Mula wong kang duwe lemah mau kandha. Sedulur, aku ora tumindak ora adil marang kowe. Awake dhewe rak wis padha sarujuk ngenani upah sedina-sedinar to. Aku rak bebas migunakake barang darbekku. Apa kowe meri karo tumindakku? Para tresna welem kinasih sih kamiran dalam Allah ginambar ana sikap juragan lemah kebon anggur kang bebas migunakake barang darbeke kanggo tetulung liyan. Kejaba njejegake keadilan, si juragan uga migunakake ati kang ing kono mapan rasa pangrasa lan welas asih. Si juragan melu ngrasakake gurih lan susahe wong kang golek panggawean nanging ora ana kang ngongkon megawi. Luwih-luwih iba gurih lan susahe wong kang sedina deng meh ora ana kang nyraya megawi. Kamangka ing omah kono asil tandang gawene banget kaarep-arep dening anak bojo. Beda karo wong-wong kang wis oleh panggawean maton wiwit esuk mau. Ati lan pikirane temtu tentrem lan seneng jalaran bali bakal nggawa dhuwit kanggo anak bojo. Dadi menawa sak dinar perak kaaji padha karo dhuwit 65.000 lan megawe sak jam kaajeni 9.000, turahan saka upah jam kerja kang kurang saka 7 jam kerja mujudake pratelan sih kamurahane si juragan.
Rikala wong gelem nyilemi kahanan atine liyan sarta sadar mring hak pribadine liyan migunakake apa kang dadi darbeke mesti ora bakal tuwuh serik lan meri malah keporo bisa matur nuwun marang Allah. Pitakonan panglimbange yaiku apa rasa meriku ya asring nutup ati nuraniku kanggo melu bungah mring kabegjan kang katampa liyan sarta atur panuwun marang Allah. Suwawi sami munjuk kunjung aspodarem yang Rama so yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci kados ing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung aspodarem yang Rama so yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.